wis suwe ora ngombe. Mula wis suwe ora ngombe ndang diombe engko ndak lali. Engko nek lali ngono mesake ombene nganti dilalekke karya ombene ngenes. Ngono wis ora usah kakean rame saiki ndang rene iki diombe. Ngidoni wong. Ngidoni wong kuwi. Oh, nek wong teh. Sorry. Sorry Mbak, sorry ora ngerti ya. Nang kono, Mbak. Kelon kaya ning lapangan. Sorry. Wis to le ora suwe-suwe karo memanfaatkan. Wis iki ya ora ngono. Ngapa-ngapa? Cakep cangar dileboni gedul. Lah rasane piye? Kemepiar ya, Bren. Kelingan le. Ada dia kelingan to kowe. Ora ngombe kok ya tidak berubah ya. Nah, Simpel lho, Bren. berubah iki mung Power Rangers. Power Rangers senengane berubah. Nah, ini nggak pernah berubah. Wah, konsisten ini. Tapi rusak, Bren. Rusak. Alah ngerusak mbok ya men aku apa rusak ya rusak awakku dhewe. Mati ya mati awakku dhewe. Ane tontonan Mas, bandingno karo wong mendem jabatan. Sing rusak wong pira, sing modar wong pira? Ono mendem jabatan. Luwe mulya ya berarti ya. Lho piye Mas? Ane mendem ciu ki paling remuk awake dhewe kerengan paling padha kanca wong loro. Nek wong mendem jabatan ki iso wong sak negara bentrok kabeh. Mula kuwi Derajate. mula pikiran Mas. Derajate kuwi antarane wong mendem jabatan kuwi luwih dhuwur wong mendem ciu. Bene. Mula aku pilih mendem ciu timbang mendem jabatan ya Le. Apret wong pancen ora gablek jabatan. Mitena mau nyet gableke ya mung ciu. Ya, wis tipis-tipis ae kok ndak tepek enggak. Tipis-tipis ya. Aduh, kayak gitu.